Mangga kangge Bapak tuan rumah, Bapak Zainuddin sareng Ibu Sureni, sing ngormati Bos Kelora Buana, Haji Anom Subrata sareng Ibu Haji Eti Ketik. Yuk ah. Sebatas impiane diputer kanggo mimiripan Bos Qatar. Bapak Zainuddin sing aja sarang ibu tuan rumah keting ibu Sureni kange bapak panitia keting masih kanggo mimi aam pemain firmane keting si saling sayang lajaran joget ah. Sebatas impian demeni sampean kaya jagat panas ngarepaken udan mungkin terjadi pripisan dumeni najan sepira gandrungi ati dimeripan sing duwe para sesaling saya ibarat bayangan ning banyu sekarang senajan dicawut angger ora tenang cuma ayang-ayang sing bisa digrayang sebab labine nganting bayani iringan mimeripan singgah katara sing paling sayang mimeripan mimeripan singgah katara sing paling emang masih kangen tuan rumah kangen siapa sayang bundai wulan bundai wulan bundai wulan bundai wulan Bunda Wulan, masih kangen Bunda Wulan, Mamai Agan, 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 gayang gandul baik, ning pucuk ke ide, tapi sayang. Bos Bima sing sayang Bos Bima taiki Bos Bima sayang Bos Bima masih kange tuan rumah sing paling sayang kaya ora bisa demeni sesene wong Gunung Amparan ning lamaran sayang temene wong lamaran kali sayang wong lamaran wong lamaran wong lamaran sayang mama akan eman mama akan kali sayang cuma ayang-ayang sing bisa digrayang sebab rapini nyanding bayani iringan mamai agan mamai agan mamai agan mamai agan siapa aja pertigaan gembreng sehingga pertigaan gembreng sehingga pertigaan gembreng sehingga pertigaan Mas Adit Mas Adit Mas Adit Mas Adit Mas Adit sing paling sayang ah wong kamplong gang sawo wong kamplong gang sawo wong kamplong gang sawo wong kamplong gang sawo wong kamplong sing paling sayang kayang gando bae Mbak Agnes sing sayang
Iya, Mbak Agnes ingin Mbak Agnes. Mbak Agnes. Mas Adit, Mas Adit, Mas Adit. Mbak Agnes, Mbak Agnes, Mbak Agnes sayang. Bundai Wulan sayang, Bundai Wulan eman. Najana katon wis ana rapi ne gue rapi. Ibu we rapi sing paling sayang. Gue rapi gondatas impian wong kamplong gang sawo sayang. Senajan di jauh anggir ora dugang sawo sayang duong kamplong eman. Sebab rapini nyanding bayi iringan. Bang sawo wong kamplong gang sawo wong kang kamplong bos Toyota sayang. Bos Toyota emang wong junten wong sing paling sayang. Wong junten duwong junten emang duwong junten sayang duwong.